Mas, aku nyidam mas. Nyidam apa? Kadal. Ndang ta mas. Ya engko tak tukone tak gorengne tak gawe rica-rica kadal ya sayang. Aku pengen jalan-jalan. Ning ndi? Numpak mobil. Mobil? Iya engko tak tumpakne ceri ya, Nduk. Mateli. Apa? Ajelo. Oh, panas jogo jero ya. Mulai. Mangan telo lawe begacot, aja gelem rondo lambene wis ra nyokot. Mulai. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Apa ya iki? Sik. Burung emprit dimakan ular. Dulu sempit, sekarang longgar. Mangan pete ngombene es. Mok, gede katoke jerone kempes. Lah kok roh we? Tak grayangi kok. Sak pira? Cuwini. Oh, celutak iki. Urip ning donya aja kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Lah disiksa-siksane apa ae? Sing nyolongan Ketok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina. di apa? Ayo apa? Diket apa nih diketok? Ayo apa tuh? Balik Sing nyolongan ketok tangane, sing ngincengan culek matane, sing seneng rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina. pikiran dhewe. Kok pikiran dhewe? Anggenah piye to? Aku kan penasaran ngono lho. Turut ketek-ketel ngono ku gawe cawet pora ngono lho. Aku ki ngarit. Ngarit yo. Ngarit ngene-ngene iki metot tak metot tok. Ngene iki lek salah ra cawetan. 1993. Kok isa-isa kok cawetan ora. Sapa ngerti ora cawetan? Aku ra cawetan. Ora cawetan tapi sualan yo. Sualan. Kok isa kok cawetan ora. Wong takon ki apa salahe to? Mumet dasku. Langsung mumet. Kok iso mumet ki lho? Lha wong kene iki penasaran no. Ya bocah lek ora tau di sampluk garan arep ini lho. Cawetan ora lah rumasane ya Allah. Sing santun, komene sing santun. Nggih Mbak nggih, ngapunten sing kuwatah nggih. Nggih Mbak, soalnya kan cuman takon tok ngono nggih. Maaf, mohon maaf. Oke. Sing santun, sing santun, sing santun. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 tongkol, 4 tongkol, 5 tongkol. Coba kamu. 1 tongkol, 2 tongkol, 3 tongkol, 4 tongkol, 5 tongkol, 6 tongkol, 7 tongkol, 8 tongkol, 9 tongkol, 10 tongkol. Sekarang kau. Setongkol, 2 tongkol, 3 kontol, 4 kontol, 5 kontol. Setongkol, 2 kontol. Setongkol, 2 kontol. Setongkol, 2 tongkol, 3 kontol. Kepengenmu apa? Perawan, rondo, bojone wong. Piye? Nek munawan iki kok temateni aku to piye? Loh. Wong lanang iki prinsip, apa sing meh digoleki kaya apa? Itu pertama menggarumku kok aku apa mau pateni alon-alon. Nek rondo ya rondo, nek bojone wong ya bojone wong, aja campur aduk. Semarai selerane wong golek wong ayu, dadine kapusan terus. Jajal nek kowe golekmu wong elek. Panggah sampean kon ngarit terus. Ora to, ya mending wong elek to. Wong ayu iki nglarani ati iki, wong ayu iki nglarani ati. Wanita itu semakin menyakitkan. Tapi nek elek iki nglarani motoi. Mata. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo.
budal no. Rasah pengen. Anja. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan purai. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Masane rabi penak to, Bi. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu. Ya Allah, bojone sapa to iki ayune? Sudah siap diajak jalan-jalan. Wes rek. Sida apa ora? Setoya, bentar lagi Mama dandan dulu. Dandan ket mau mbulet ora wis-wis. Arep macak apa to jane? Mesti kayak gitu loh senengane keburu-buru. Kulino lho iki anggere dandan mulek sing ngenteni lho ngantek keju. Anjen belum ya. Ngapa? Mama tambah gendut ya. Ora. Kelihatan toh. Kok jemblem banget ngono lo? Kuru. Kuru dari mana? Wong bebek kena 85 kono bilang kuru. Kurukan daging. Mesti bicara kepalsuan. Cukup cincin yang kau berikan padaku kemarin yang imitasi ya. Omonganmu jangan. Rasa diungkit-ungkit. Ronda ya diopeni to, Mas. Ya diopeni diragati barang piye wi. Ora mek dilarang ya lho. Nemu karo kondi wi, kaya roh-roh kok. Nek sekirane ora kuat to. Mundur ah. Nggon kuwi tak setel maju terus ora iso mundur. Ganti liane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke tenan piye? Lah kuwi parkiranmu piye kok antri barang. Lho kok jaran. Mak Nur, aku ingin lewat nang kene ibu-ibu ning arepane to. Lah aku mesti muni amit-amit ngono diseneni to, Mak. Ngono iki lho mesti gede teko iki. Aku kan mencoba untuk ramah lho, Mak, lewat nang arepe. Amit-amit ngono to, Mak. Ngene lho Ngger ya. Yo, piye, Mak? Makane nek enek Mak Nur dakwah ngono ke dirungokno kupingmu ya. Dakwah apa ngidak-ngidak sawah lho. Dadi nek kowe muni nu amit siji ae kuwi ya apik ya. Tapi nek kowe muni amit kuwi jenenge kowe ngenyek. Kepaisah kene. Ndang. Malah ngledah tekan dindi. Apa ki Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Teni ning kono. Yo aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sumbu. dilah kene mati ping mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Dilakeni mati ping 15. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh, ya Isih. alhamdulillah. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC.
Gak yo adol manuk. Nek terus duwene ya kuwi lho. Saiki nek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumangsane wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok di Yu. Mbak Yu. wow. Aku mau nang warung arep tuku sampo. Ngajari bakule ono Mas, tapi sunsek. Lah bareng tak sun kok bakule ngamuk piye? Anu Mas, tolong sampean serlak omahmu iki Mas yo. Lah ngopo to kok takon omah-omahku barang ki? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean iki lho. Kok malah mbok keplak iki piye? Wong aku ki takok kok yuyu. Wow. Kok cek sadar ngono sampean iki. Sakjane salah aku apa to? Wong aku ki arep tuku sampo sunsek. Kuwi ono mareke Sunslick ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah, beda to yuyu. Tak kira kon ngesun bakule sik. Lah kuwi untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Jenenge wong kilat to yuyu. Serlok Mas serlok saiki. Tak gebukane sisa-sisa sampean karon cek sak. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jar. Umpama aku ra nganggo celana mesti ketara dawa. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ra dibojo ngene apik piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe kok. Mendung ngene iki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mekerep wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tangel-tangel. Lah kok ngene alis tipis. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Adopsine aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon. Gua apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apane sing dikukur pas selangkangan. Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Pirang-pirang dino awakku lemes. Lah lemes ki napa to ya? Tak kira kurang mangan apa kurang darah. Ya biasane lemes ya kurang mangan, kurang darah. Kurang duit ya iso. Tiba-tiba kurang ijlik. Ijil karo wedhus ke lho, wedhusku. Babone pas tak dol kono. Aduh, Mas. Melet-melet kayak ular keket. Dadi wong kok isine nesu. Cumpleng aku ngrasane. Jane njalukmu ki apa to? Galakku dipeluk dicium dikencung. Puas. Lho kok jaran. Ayo Dik, rapi karo aku. Aku ndelok awakmu bergairah. Aku pengen duwe anak 12.
Mampu ra kuwi. Sepelekne wis. Pertanyaanku, mampu enggak? Ya jelas mampu. Engko bendina ngombe ndok sak karangane kok. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak toh? Masa to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti jaluk tanduk weh. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Lah kok ngene alis tipis. Ki kenapa itil itu enak? Jelas saja enak, makanya banyak rumah tangga hancur gara-gara itil, banyak yang pusing gara-gara itil, dan banyak juga yang bangkrut gara-gara itil. Des, jarene Pandu apemu, jarene tembeme apa iya, Des? Cekelen mari Mas, cekelen Mas, incengen Mas. Ento. Kok ya ta, kok isone awakmu takok Mbak ciri-ciri apemmu piye? Ya aku gur diceritani Pandu, Des. Makanya aku penasaran ya langsung telepon awakmu lho, Des. Dan isuk-isuk ngomong nek apem. Pandu garai wareg. Lah aku urung mangan apemu garai wareg. Ndelok tok ya ora wareg kon, Des. Heh? Ora wareg. Nyapa kok penasaran karo apemku nyapa? Ya aku penasaran gara-gara diceritani Pandu, Des. Makanya aku teko awakmu ben gak penasaran neh, Des. Wis bentukane apem yo ngono kuwi. Lah nek jarene Ari Iwan kok beda wong ya beda apeme, Des. Wis penting bergaris nek bolongane Tapi kan beda, Des. Penting kena dileboni ya dadak. Mbak apemmu tembem. Nek sing tembem nek sing pepres ta nek sing dekong ta. Ya ampun, makane aku tak delok ngono sik ya. Ora. Masuk ora. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti gak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh. Nek gak pengen jemputmu itu kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Ini parah Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku leh tekok apa ora? Keneh iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Rambut itu bahasa Arab ya, Mas. Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Mripat ainun.
Ainun. Ainun. Sekolahan Madarasatun. madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madarasah berarti madarasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor Alun-alun. kenek ri Nyenyetun. Jadi wong lanang ki sing satset ngono lho, Pak. Satset rumang sambung ngencengi sabur kok piye? Maksudnya ki golek gawean kono lho, Pak. Ora kok jungar jangur nyepet-nyepeti moto. Lho. Kowe iki ra ora kok, Bu. Iki prabot gawe. Paling hapus-hapus, Dik. Aku ki apal karo kowe. Omonganmu iki gedabrus. Alah, entut birut. Sambel goreng ditutal tutul, Sambel goreng ditutal tutul. duwe bojo gareng truk, Iya. nggo watuk ucul. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Kendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot mengurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mumpung petok aku arep tekok. 996 bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9-nya kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung dadi nen sik. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasem. Oh, saiki wis nyambut gawe apa to? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku ranu tem PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya lah truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Nami kula Tatin. Kompletipun. Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentul. Oh, saking Sentul. Sampun tasih sekolah? Tasih sekolah? Malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas kok. Tasih sekolah ngono lho. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. Nah, dereng kantenan kok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar lah. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya Apa sapa ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah. Gara-gara kowe aku malah dia sampai Mbak diboking semalam berapa? Tak sauri yo MTM-mu ya. Apa kuwi cegese? Katamu. Iya iya. Gara-gara persen aku dikira kurang. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Mah.
Rasa kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari mah moh bolak-balik Moh tenan. pesawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndeknane aku mbok kon dadi LC, iki dino aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Golem matos kuwi. Moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis, tak golek liyane sing gelem. Rabine oleh ra mah? Rabine Iya mah rabine oleh pora. beneran ya. Engko enek sing ngewangi aku nyapu-nyapu isa-isa to. Terus enek sing ngancani aku lek kowe seneng-seneng. Iya mah, engko kan bebanmu luwih enteng to mah. Oh bener. Wis kapan ya? Yo nek iso sak cepete yo mah. Karo sapa wis karo sapa? Karo rondo Taiwan mah. Rondo. Oh iya, engko masalah gedung ambek resepsine wis aku sing ngurus. Lah cateringe mah? Masalah catering, masalah sembarangnya engko ibu sing ngurus ya. Nah terus liyane enake ngundang sapa ya, Mak? Aku tak ngundang juru kunci, kiai, tukang sholat jenazah, batu nisan. Lah kok ana batu nisan ora nggo apa to, Mak? Tinggi ngubur kowe. Tenan to. Heeh to. Kowe rabi kan mbek proses pemakaman didadekne sitok mak bledeng jan. Mbak, infone obat manuk gringgingen. Manuk murah. Murah piye lho? Lah nggonku lho ukir-ukiran. Manuk murah kowe iki. Lah iki nek kadung manggung rondo-rondo lho pengen memiliki. Iki biasanya tombone gak sunat meneh. Nek sing sunat wedok ya gelem aku. Ya di tugel ngepok misal. Iya nek iso tukul nek ora, ya rugi aku. Ini parah. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu Pak, apa ki jenenge tikus Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu? Oh iya. Ora wani. Ora wani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa Pak? Kewan paling ngayal paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngayal, rada Girek. Wah ora nek jengkok kirek iki. Tikus. Wah ora. Pak tikus. Wah ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngayal apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketheken. Heeh, kethek. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan ta lho. Tawang nganggur lho. Kene di bojo ngopo kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu lho. Tapi ya wong kebutuhan lho. Kan kering dulu ngono lho, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Itu ndang ngerasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Tebuk nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora genyah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh.
Berarti dhek panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampean iki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe. Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Manur aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse. Lah bakule tak ambung kok ngamuk-ngamuk piye, Mas? Anu Mas, tolong sampean Sherlock omahmu nggih Mas yo. Lah nopo to Mas kok takon omahku barang iki? Apa cici-cici? Tak iwangane bakule, tak iwangane ngeplaki sampean lho. Lah kok malah ameh mbok keplaki to malah aku ki wong takon kok malah. Kok cek sadar ngono sampean iki? Wis sakjane salahku apa to malah aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso. Kuwi ono mereke Sunslick ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah beda to Mak. Tak kira ki Sunse. Lah untung ya Mak ya. Lah kuwi untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Wong ya ora ngerti kok Mak. Sherlock Mas Sherlock saiki tak gepukane sisan sampean karon cek sadar. Suwe ora jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu godhong kecukup. Lah teruse Suwe ra ketemu pisan njaluk ambung. saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jeren. Lah wi pirang taun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Aku ora butuh bondomu Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Huak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho huak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Kok nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kathah ning kaya ngono iki lho. Taombe uyon. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok. Jajal kaya apa? Lho kok jeren. Lah wi pirang taun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Panganan jebut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Ora ngerti aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke yo mengkurep. Ayo. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo tak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ayo.
Lah ngapa nek ditutui? Niki lho pas entek rupiah malah aku waduh, wah, bingung. Pegah apa? Ya gelem. Apa bedane menungso karo ayam? Lah lek menungso ki berarti ya menungso nek ayam ki kewan. Ah, salah. Lah apa bedane menungso karo? Bedane menungso karo ayam. Nek menungso zaman si urip duwe jeneng, nek pas mati wis gak duwe jeneng. Tapi nek ayam si urip gak duwe jeneng tapi nek mati duwe jeneng. Lho apa enek ayam kok mati duwe jeneng? Enek. Apa? Ayam bakar. Oh iya terus ayam kremes. Ayam lodo. Lodoh ora enek lodo iku ora enek. Lah aku macaku lodo. Lodoh. Berarti enek duwe jeneng. Duwe jeneng ayam. Bedhekmu jan termasuk apik termasuk. Lho cah kene kok lele. Berarti lak umpamane pitikno sok mangan ngono ya. Iya. Terus lek kewareken mangan terus nelek to. Iya. Iya. Iya wis. Telek pitik iki jenenge apa nun sewu? Telek pitik kuwi jenenge lencung. Iya, telek pitik apa sing ora mampu jajal? Telek pitik garing. Hah, mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sing mampu, sing teles. Telek pitik mampu no. Telek pitik sing wis kuno. Hah, sing mampu, sing teles. Telek pitik sing dienggo rabuk. Sing mampu. Telek pitik apa sing ora mampu? Telek dipoto. Ora mampu iku. Gak mampu telek dipoto mbok ambu gak kena. Gayanmu iki bae ngelikitik cacing karo moto telek to, Dik, bae. Nek nang omah prei tanggapan no golek telek karo cacing mbok foto ya. Ora ning ngono lho, awakmu lah bedak iki mbok sing ilmiah. Oh, bedan ra ilmiah lah bedan weruh banyu segara. Roh, weruh uyah. Roh. Sebab apa uyah kok asin? Sebab pancene banyu segara ki teko asin terus ning kono kuwi mengandung mengandung mbokmu kuwi. Alah. Sebab di situ ada molekul. Alah, molekul untumu pucet kuwi. Ya sebabnya apa banyu segara kok asin? Sebabnya mbok dilat. Jajal ra mbok dilat lah ing lagaroh asin. Pinter bocah kene ae. Bocah kok iso pinter. Wong bedekan kok mau kalah ngono ki nyapa jajal. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk? Nganggo. Lah gini, nek ra kenceng melotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Ganggu wong ngrepoti lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapor telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau cek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongko kok piye rupane. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pajero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Ini parahnya. No.
Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo Wonge hobi karaoke. pomo mangku purul sampean ra nesu. Mboten. Weh, penak men lho. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh. Lah apa? Tape. Mas, sakjane iki aku uangen ambe awakmu. Wah, tenane. Iya, tapi no tak SMS, tak telepon sing ngangkat bojomu lho. Maksud sih? Lah ya kuwi makanya aku wedi ngene iki. Gak apa-apa titik-titik. Mesti HP-mu dicekel bojomu ya. Iya pengen tombol ben tomer sae. Kak Sido kangen aku wedi arep Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukoni kebul. 30.000, 25. Tuku rokok dedetku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku molal atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Terima. Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok gumun. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Tanya. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah dedok ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anja. Tibae basa Jawane 25 iki selangkang to. Selangkung. Ya. Berarti aku lho sing kleru. Ya pisan kas gue nek selangkang kuwi ngono parkirane dalan bayi. Lah leh ku ngitung-ngitung lho mur ngantek 20 tok isone. Pisan kas. Ini parahnya. Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu wae. Ya jelas to, iki tujuane kuwi nek beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu merebut kamu dari dia loh. Iya, ora dandan lho wis ganteng. Terus sampai sekarang kamu juga gadis. Aku dibilang aku rugi lek merebut. Iya, aku paham kuwi. Terus aja no. Kucritmu cuwi lek mentik. Yo kok jarang sik dibahas to. Wis to engko tak pakanane bintang gede. Senyaman di kono loh. Ya wis aku tak adus sik. Ya. Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. Ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Bi. Enak info apa ora?
info rondo sing kudu bekase wong ngene lho. Sing kudu bekase wong ya. Iya. Bekase jaran gelem. Dilogok jaran. Enak iki aku ready. Wegah. Penak. Lah penake gondi. Sekali mlebu belum ngono langsung los ndas-ndasmu. Ngalahne terowongan ya. Lah kuwi kena golahan parkir. Katrok ndene. Anja. Manuk goblok kuwi jenenge. Goblok piye lho? Wong ora tangi bingung leh nangekne. Wong enek lagu dramatis sedih dengan kereta malam ku pulang sendiri kok malah dhek tangi ra manuk goblok renekne. Lah iki lho lagu sedih malah lehmu nyanyi karo bunga-bunga. Yo kaget manukku. Semasane bunyi-bunyi ning pinggir dalan sepi. Apa yang kejak kentu pocong ta? Lah nyapa pocong? Lah wong-wong lho akeh. Karo pocong digeletak ndase malah bar. Manuk goblok ngono ora mbok amputasi ae. Piye ta karepmu? Renek manuke yo ora sahdu yo. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kecil kayak gitu toh. Yo kok jaran. Lah wong cilik ae yo mimel kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ndak cemburu aku. Padune cemburu ketok ulatmu lu peteng. Ndi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh Indah toh? Iya. Kamu datang enggak? Kapan itu? Minggu sok ben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe ora tatak lho. Hari Minggu aku kerja mas. Alah sedelit lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho. Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora enak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Malu-maluin aku loh. Pak, penak nyape anakmu apa penak nyape Pak No? Ya penak nyape anakku tegol-gol. Lah anakku loh umur 5 tahun wis iso dolanan dhewe. Lah Pak No. Pak No disape yo bahaya tegol-gol. Lah kok iso Mbak? Lah ngono nek tanggane. Ya bene to Mbak nak padha geleme. Oh, lho raimu. Sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke Mas. Lah kok digumun. Mas Yanto, iki cawetmu ketinggalan. Berarti gunamu sekarang Mas urung bayar San. duit sesuai Bayar sih Mas. Malam Jumat gagal keramas bosku. Bos, Pak Ino lemah. Pak Ino wis ora iso mbanyoni. Ayo sapa sing gelem mbanyoni? Aku loro wedok kabeh kembar to. Siapa jenenge? Nini Erlina karo Nunu Erliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane siapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini kulite putih kaya buke. Lah Nunuke wireng Mas. Dolano ning omah to ben ngerti. Nek sing Nini putih kaya buke kulite. Lah Nunuke wireng. Iki ora tau nggo cawet awan bengi. Lah ya ngowoh kuwi lho nganggo cawet. Kok awan bengi aku ora tau nggo cawet ya. Aku ndak seneng Mas. Iki jane masyarakat nomor piro jane? Pokoke senenganku sing kari ngrogoh mak liwek ngono lho Mas ya. Lah wong kuwi pengaman lho nek ra nganggo nek barang nyasar lho piye. Lah ra sida kudungan ki lho. Lek pengen anyep mrene lak keloni sayang ya. Heeh. Anyep popo malah ungkep kuwi. Kayu deleng kok jaran. lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebelum ngerasa turu. Lah ngopo mampengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya rak diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku Mas. Yo timun. Teko sampean. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja
Diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas nggak tunggu lo ya. Iya iya. Love you mas, sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh, ngene iki sing gare gak tahan di luar iki. Ngene di dalam terus nggak suka aku. Mas. Apa? Sampai nggak eling ora sih lek mambengi ke malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean tembok blas sih? Lagi males saya mah. Teko sampean. Delok aku klesik ngono aku sebelum ngerasa turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangene? Mau tak bangunin ra teko. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang mah. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Nelu aku mas. Yo timun. Teko sampean mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nih. Iya. Jangan capek-capek. Iya iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas nggak tunggu lo ya. Iya iya. Love you mas, sampai ketemu nanti. Cium sik ta. Aduh. Soalnya adik rabi anaknya cukup loro ya. Iso. Minimal 11 ya. Sulas. Infurni obat kuat. Aku apa takon? Iya, takok ket mau bulet ya jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis lho kok cewek-cewek. Kok cewek dedok ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki? Kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay. Duwe bojo lemu ki penak apa ora, Mbak? Duwe bojo lemu ki penak lho mas. Lah kok bisane penak? Rasa tuh kasur ngisor dhuwur mlenuk-menuk tapi lek ketimpa pentil 142 langsung pindah alam mas. Kok jaran urutan pentil. Sing dikeloni bendino kuwi loro karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kaget tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik kan ora dingeti apa ya pas. Ngane drijine iki lho enek motone. Kok iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enek bener nek ngono kuwi. Iso entek-entek iku. Lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Oh alah ning Apa ae anggere duwe sikil mesti iso mlayu. Oh iya kae. Meja kan duwe sikil ora kae? Meja lho. Duwe. Sikile piro? 4. Maling sikile piro? 2. Kowe banter meja lho karo maling jane. Ayo jane pemikirane ngono lak wong utek apik. Nyapa iso tekan meja. Lihat meja duwe sikil 4 dari mlayu klotok kudu jane malah banter. Lah meja lak benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati ora iso mlayu. Sepeda motor mati apa hidup? Sepeda motor mbok Uber ae lho model. Sepeda motor kalau mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah iya to. Sepeda motor ke benda mati ning playune ya antara nek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar. Kowe roh tempe, ngerti? Tempe ning jero lontong jenenge apa? Arem-arem.
tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong ning jero tempe eram-eram. Lah ra iso. Tempe ning jero lontong tempe arem-arem. Nek lontong ning jero tempe merem-merem. Ora percaya ta we? Gak ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Ya mulai. Ya apa tuh Pak? Yang lebokne lontong. Maksudnya lontong nek tumbas niku lho pas bojone Andi pas goreng tempe dicampur mbok pangan kepenaan sambelnya pedes akhirnya awakmu merem-merem biyu enake ngono. Pikiranmu selalu so tipip. Wapuk kowe ngono aja sing ndelokake cacile. Namine sinten Mas? Mas Ono Bu. Mas Ono. Nggih. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. Nggih. Dari mana Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Nggih. Oh, nggih. Terus keluhannya napa mawon nih Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan Bu. Jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku Mas. Nggih. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan Kotai singkatno. Oh, mending no pakani singkatan naik warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere nang arep wetenge nang mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendile bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anjay. Karepmu yo apa sih kon? Kok kene lha apa kon niku? Aku saiki nyambut gawe kene timbangan aku mlaku otakku gede tambahan aku. Nang jane kene? Iya. Lho. Enggak oleh ta, Kon niku yo apa sih? Enak tak mangan jero. Aku sedok jero. Iya ya. Kowe ndok jero apa pun ndok jero. Lho. Lha iki kok kenal. Oh bojoku ya. Bojomu? Bojoku. Kau. Wah. Kalau nyengek-nyengekan. Wong lanang-lanang Nyapa? modalmu apa pengen rabi aku. Lah gek sapa sing arep rabi kowe? Lho delok tanggoku di mobil kabeh to. Aku tok sing di mobil. Lah nek kowe pengen mbok ndang tuku kono, nyapa laporan. Kowe lek pengen dadi bojoku kowe rene kudu nggo mobil. Belas ora enek angen-angen. Aja modal-modal iku mutok, gak masuk. Lah rumangsamu lho, ora enek manuke apa ya sahdu. Nek kowe di mobil baru daftar ora di mobil ra sudi aku dadi bojomu. Pampur kowe. Aku ya ora sudi. Masih aku sugih, aku ndek mobil, selera aku ya duk kowe to yuyu. Anjay. Ini parahnya. Bi, bedane ilat dhuwur karo ilat ngisor ki nang ndi? Apa ya padha? Ditekoni yo malah kayak jangkrik upo ngono, cak-cek. Gak ya. Janjane iki muridé robot gedek ta. Ya ora, lah wong-wong kok mosok gurune kok robot iki lho. Kok enek ae demu takon lho. Tara yo ora roh, yo sak lumrahe nek tekok. Wingi takok rambut dhuwur karo rambut ngisor. Lah wong tekoke salahe nang ndi? Dino iki sore iki lho nek sing takok, ya, detik iki. Ilat dhuwur karo ilat ngisor. Janjane kok pakar men itilogi iki, ha? Lah yo kuwi lho, bedane nggo ndi? Beda jelas beda. Ya. Nek ilat dhuwur rasane keri, nek ilat ngisor rasane nyedot. Pas. Urung puas. Lah rung roh rasane kok. Anjay. Ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son
Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ini piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin nek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki nek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Pemangsane aku ki wong wedok piye ngono lho. Pemangsane wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Yuk belajar membaca. MO Ma. TO Ta. tambahi R. Sing biasa dinaiki ayah. Bu. Kok ibu piye to? Montor kok ibu. Mbak. Bungkus kopi, Mbak. Kopi apa? Kapal api. Pira milek? Siji, loro, 100 bungkus, Mbak. Etian, 100 bungkus. Nunggu adus tah ye. Itu kok ini 100 bungkus kok malah. Mama. Lempah tanganku kok. Bayar. Meloyo, lempah. Sampai nek nesu niki kita uwayu lho. Apa nek mesem piyu jan ayune pol. Umpama gedang no ora tak oncek yo tak pangan sak kulite. Jan, masih membuat aku ingin menikahimu, masih. Aku lho ya gelem. Ayo segera kita gas ke KUA, masih. Ya wis ayo to ndang, tapi aku ora duwe dhuwit. 200.000 sudah jadi. Wih, mantap. Lah mas kawene piye? Air segelas gas sah. Ya wis ayo, kesuwen ngenteni opo? Antiku semeripit lek dipuji-puji ngene iki, Jan. Mbak. Bungkusno kopi loro, Mbak. Kopi loro. Kopi apa, Lek? Kapal api. Oh iya. Oke. Nganu, karo susune ya loro ya. Susu. Heeh. Susu siji susune, Lek. Lah, dari siji. Ya wis gak apa-apa wis. Yo petangan. Lawoe mek iki. Masa ya mek iki to, Bu? Wong lanang takon lawe gur iki kumasane kuwe dhuwit blonjo. Ya mosok godhong tok ngene iki. Wong wedok iki tergantung teko dhuwit blonjo. Rumangsane kok masa mencret-mencret yo panggah kuwi. Larang dhuwit blonjo. Wong wedok kok masak apa iso, Pokoke nek dhuwit blonjo, eseng-eseng unta, dinosaurus crispy, lalapan anaconda. Pokoke nek blonjo ada. Lha kono blonjo, kempes-kempes meneh koyo ambekan Senin ora nutuk teko Kemis. Yo ya goreng ndok ngono lho. Goreng endok, Pak. Yo goreng ndok ngono lho. Rumangsane ngarani yo goreng endok, timbangane kowe gur ngalor ngidul gondal gandul endokmu kuwi digoreng sitok ngono, ben dadi ras sangkling ngono. Mbak, dalan bayi diaspal ora to? Ora. Lah kena opo Mbak ora diaspal iki? Soale dalan iku penuh dengan wit-witan. Ora diaspal. Yo ben halus to, ben ora grunjal-grunjal. Ben penak sing grunjal-grunjal. Penak opo ya keju kuwi. Ladine dalan iku Nyapa dalane? jadi dalan iku penuh dengan tantangan. Lah kok enek tantangane apa dalane diwehi portal ngono apa piye? Kapan-kapan aku dibiono dalan sing grunjal-grunjal ya, Mbak. Aku urung tahu wis. Ono wae. Sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas, tak kandhani ya, Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing nyelempet-nyelempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe lho. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung perya putih tong. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya,
Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Uang kok dijang ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Bi, obat kanggo manuk gudeg apa to? Sewedih aku. Rono rene tak tukokne obat ora nek sing cocok. Mbok menawa awakmu duwe solusi. Jan, positif ora tau saling sempak lagi. Kowe iki dijaluki solusi kok malah maido. Wemproh uripe. Ndang to roh apa ora? Gampang, ya. Kowe duwe botol spray apa ora? Duwe. Terus diapakne? Kuwi iseni Pertos ya. Yo terus kowe mekangkang semprotno ning nggone ndokmu. Wis ngono tok. Bar kuwi sulet nganggo korean. Jres ngono. Yakin wi gudeg ning ndokmu sak jembut-jembutmu rontok kabeh. Lho, kok jaran wi arep mateni wong iki? Wis tak percaya aku, tenan-tenan wi apik wi obat wi. Tenan dengkulmu meletos kuwi. Ya mene kok jek usum gudeg to. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku kowe. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora koyo ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik kok sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rosono ilatmu. Ya anggap ae sakene. Ndang. Malah ngladah tekan dindi. Apa ki, Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Apa ki, Mang? Ora mungkin salah. Tah internasional ora mungkin salah. Dilah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Iya, wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok dadi kepleset to we? Ngono jarine ilat suhu. Dilah kene mati ping dilah kene mati ping 15. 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 Riwe. Ketek nih kah? Ketek menek? Ya. Mudune apa nih disit? Sikile. Ya salah. Ketek menek mudune apa nih disit? Buntute. Untuk. Dase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Masa ana uyuhe lho? Nang ketek ngoyo sing dhuwur tur tiba uyuhe ndingin. Ya ora keteke munggah terus mudun apane disit. Wis ngomong Ora ngerti. Iya. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudun sikile disit jaman keteke ngono. Lah, apa salahe to, Mak? Tambahi sitok meneh. Amit-amit. Lah, kan luwih bagus lho, Mak jane. Lah kowe untung ora ditabuk sendal kowe ya. Ha iya, untung lah ya, bejo aku ya. Lah nek kowe ning aku muni amit-amit kowe tak jeguk kowe ndasmu. Aku nak lewat ning ngarepe sampean ora amit-amit, Mak. Maca Yasin. Bocah kok dikandhanane angel tenan, aku gak suka lah aku nek omongan ngene iki gak suka aku. Gak suka ya wis aku tak lunga.
Mak Nur, apa bener basa Cinane beras sing apik uwas sing sae? Was sing sai. Iya, Mak. Was sing sai. Iya, bener ora? Was sing sai. Beras sing apik. Iya, beras sing apik. Was sing was beras was. Heeh. Apik sing sae. Iya. Apik. Was engkang sae. Apa dah to? Mak Nur, tak takok ya. Umumnya manuk kan iso mabur to. Ya bener kok manuk mabur. Lah tapi manuk kok mantuk-mantuk tur kaku apa kejang to, Mak? Apa to ki? Manuk ku kae lho, Mak. Manuk kaku. Kejang. Iya. Oh iya. Iki pura yo watos terus sentik ngono to biar jan kok. Wis ra atus maneh, Mak. Nganti mengkengkel ka lho. Gak suka aku sing dibahas ki lho isine monak manuk janoke kok apa to ki? Iku lho, Mak, manuk cucak lawaku. Mbok kira manuk apa to? Aja ngenes-ngenes to pikirane. Wong edan kok ya genep ning kene kabeh le yo. Sok kepikiran manuk atos kejang-kejang bar. Mbah. Mbuh lah, mbuh. Untuk